Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Wal musanatu minal mu'minat lan wong sing terhormat sangka mukminat. Wal musanatu lan wong sing terhormat akharair minal ladina utul kitab min qablikum. Ya khilul lakum an tankihuna ya halal kok kawin. Nah iki fikih malah sensitif. Dicara asli nase Quran. Wong wedok ahli kitab, cek Yahudi, cek Nasrani halal dikawin wong Islam. Ojo wale lho, wong wedok lho. Jadi Mas Pur mengaji teng mriki lho terang. Dadi asli teke musonat. Musonat tak tembunge muan wong wedok. Wong wedok lho kowe. Wong wedok ahli kitab Yahudi Nasrani oleh dikawin wong Islam lanang. Nggih. Jadi mboten swalike tiyang lanange Kristen utawi Yahudi, wong Islami wedok. Mergo cara teorine kemungkinan penguasaan wong lanang. Jadi nak wong lanange Islam, iku tetap mungkin menguasai bojo Kristen Yahudi. Tapi ora swali. Mulane sing ngene dibatas sing halal wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum. Dadi wong wedok. Mulane sampeyan ngaji fikih nganti mati lah, ora ana takbir saling silang total iku beneran. Tetep batase wong wedok. Dadi wong Islam iku oleh ngawin wong Islam dhewe. Nggih. Jadi wal musonatu minal mu'minat. Nggih, wong Islam oleh kawin wong wedok Islam lan oleh kawin wong wedok ahli kitab. Tapi boten terus ini bukti agama toleransi boten saged sampeyan natijano nggih kesimpulan berlebihan terus mau terus liar nggih kesimpulan yang liar. Lintas agama. Kalau gitu lintas agama ndak apa-apa. Jadi rugen itu rabi Kristen oleh asal gelem lho wong Kristen itu. Oleh kan tapi masalahnya gelem ta ora oleh. Terus niku asli teke Quran. Terus ada wau menyangkut asu, kados masalah asu. Terus ana masalah ijtihadiyah. Imam Syafi'i ketak darani maksude ahli kitab sing khalisa. Ngono kaya rugen tau ngaji ya musuh. Ahli kitab sing khalisa. Lah khalisa apa? Iki ku naman khalisa ahli kitab sing tercampur. Sing imane jejeg. Apa sebab? Lima ini cek ya cek Islam itu kan ngoten nggih. Kalau apa barane ahli kitab. Lah jare tokoh-tokoh sing modern wis pokoke Kristen ngrayu gelem. Lan kados Yasir Arafat pas nikah nggih bojone terus napa? Kristen nggih kata anak tokoh-tokoh dunia. Ada Jamal Mirdad keyakinane nggih ngoten labil dan. Lah anak cara kula ngoten niku rak ndadekno niku Gusti yang Islam ra Kristen. Aku ora kuwatir rugen Mustofa nang apa ben ora ngono kaya mungkin ora mungkin. Tapi itu teks. Jadi ini menunjukkan Quran itu yang paling anti itu sama ateis, sama orang yang tidak bertuhan. Karena dalam banyak hal Quran itu mau ngaku Yahudi Nasrani. Dalam banyak hal artinya tidak semua tentu. Seperti Nasan mau dilawan. Quran bolak-balik mengatakan laqad kafara alladziina qalu innallaha wal masiih ibnu Maryam. Akidahnya jelas dilawan, Trinitas jelas dilawan. Tapi dalam banyak hal Quran itu ngakui keberadaan ahli kita. Karena tetap dianggap lebih baik. Orang bertuhan tetap dianggap lebih beretika, bermoral ketimbang orang tidak bertuhan. Sampai jadi presiden, mimpin orang bertuhan tetap lebih mudah. Karena kalaupun undang-undang negara itu belum optimal, kalaupun hukum-hukum negara belum optimal, kepolisian negara belum bisa mengawasi, tentara belum bisa mengendalikan, orang beragama tetap takut bikin kerusuhan, bikin apa. Karena mereka sebelum ada negara sudah takut Tuhan. Iya betul. Tapi kalau orang nggak beragama kan tidak ada yang ditakuti ya betul. Itu kenapa di sini sering disamakan masalah makanan, bahkan masalah berkali. Bahwa memang dalam mazhab Syafi'i itu syaratnya ketat. Ini wono koli sono popo. Tapi kulon buatin kepengen bakat detailnya Mas Surya. Bakat betapa sering sekali ahli kitab disejajarkan dalam hukum-hukum ini. Mereka tetap cara sampean hubungan itu lebih gampang. Sampeyan titip duit ning pendeta 1 miliar. Ambek ning PKI lu gampang ning pendeta. Ke pendeta wis dosa. Nggih mboten. Sampeyan titip duit ning gone Paus Yohanes II tetep percaya timbang titip ning PKI. Jadi dalam banyak hal ahli kitab itu kan nilai percaya sama Tuhan yang akhirnya mudah stabil. Itu kenapa di Quran biasa disebut ahli kitab disejajarkan sama Islam ya. Cuma jangan kebablasan terus sampean wah ini pluralisme cocok ini. Wah ini berarti benar yang liberal, jadi lintas agama itu tidak masalah. Nah, sampean dhewe sing nggawe kesimpulan ngono. Nggih mboten. Nah kula tak sebutno dalam hal ini terus masalahnya ini gitu loh. Oh, paham gitu.
Sampe rasa jero-jero malah kok salah natijam malah karo-karuan. Kemarin ngaji ngeten niku riskan. Sampeyan puede dibule gak nerang kok. Bar nerang malah keliru malah karo-karuan. Tapi yang jelas ngoten. Khilul lakum antang kihuna idza ataitu muhuna ujurun. Tapi nak kawin ya kelar modal. Kok santri kawin numpang. Lho ning kene karuan gen. Dadi syaratnya kawin halal iki diterusno idza ataitu muhuna ujurun. Nak kowe kuat biaya. Murah benda. Sini nak kene iston tegese biro-biro maharin. Kepancen standar Quran ngoten tetep arijalu qawamuna alan. Gak wis akeh ngawin Cina lah Kristen. Tapi idza ataitumuna ujur. Mungkin nak kuat biaya. Itu iku akal-akale santri. Ukuran manfaat mantu juga. Ukuran terus dene dibiayai semenenge ra karuan. Ora ana hukum ngoten niku. Nak hukum wong lanang tetep biaya. Mulane kula nu pertama, kula nu termasuk riyen zaman teng sarang mun darani ngalim. Kula kepengin kerja muga trauma. Saya itu melawan hukum yang berlawanan sama Quran. Kan kita lucu, kayak kula Mustofa Rufen nak santri. Di satu sisi ini kula ngomong tenan, ngene masjid ngene sing ngaji teng mriki standar. Di satu sisi kita santri itu kan yakin tiap hari kita itu ngaji alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi wa man talzamuhu nafaqatu. Wong lanang wajib ngrumat bojo. Iku panggonane tempate. Nggih betul. Ngaji Quran ya arijalu qawamuna alan. Tapi di saat yang sama kita punya mitos di mana ukuran ilmu manfaat itu nak kowe nganggur dipek mantu wong sugih. Terus kowe duduk manis. Nggih mboten? Nggih. Padha menyangkut jihad nggih ngoten. Kula sering ngomong Mas Romanto. Wong Islam iku walak-walik, terutama santri. Di satu sisi zaman sampean ngaji Quran, cek mbok apalno cek kowe ngaji tafsir, tetep wajah itu bi amalikum ma'an. Kowe nak jihad mesti nglibatno dhuwit. Maksudnya kowe urun. Nggih, nglibatno dhuwit artinya kowe urun. Ya urun dhuwit waan fusiku. Tapi di saat yang sama kowe duwe mitos ukuran ilmu wis manfaat dhuwit untuk teko dhewe. Lha aku awake di satu sisi mental jihad itu kamu melibatkan uang kowe urun. Di satu sisi kowe meyakini ukuran manfaat nak dhuwit teko dhewe. Itu bener dia. Memang nyatane ngoten nggih. Saya juga sering alami. Saya itu makanya saya itu termasuk orang alim yang ingin mendekati ideal. Mboten perilaku, mboten akidah. Pokoknya saya tetap kerja karena dengan kerja saya punya uang bisa urut. Meskipun saya tidak bisa mungkiri fakta rahmani Allah. Kalau sering salami template, ini kalau ngomong jujur. Tapi juga sampai pepes disalami template terus boga ukuran. Nah ukuran suksesnya jadi wong alim alamat ilmu manfaat duit teko dhewe. Ketawa oke. Nah itu tetap salah, mergo jenenge wajah itu tetap diambaliku. Syariat Quran mbok wolak-walik buat agimu salat, buat atu zakat ngekeki zakat apa nampa zakat. Mbok takono iki paling bento tetep buat atu lan ngekeki sira kabeh zakat. Ora iso pepe sampean pepe nampa zakat terus buat atu lan ngekeki nampa kena. Ora iso tetep syariat Quran ya agimu salat, buat atu zakat tetep kowe kon zakat. Jadi artinya apa? Yang dianjurkan Quran tetap standare memberi zakat. Soal ke nombor takdir, tapi sampai udah disare, lo benten lagi. Sampai harus meyakini utak takdir, sampai udah disare. Nah selama ini kan enggak. Di satu sisi kue yakin kebenaran Quran, di satu sisi kue demitos versi dewi. Mun sampean tobat mumpung ngaji bek kula. Keliru nih. Jelas keliru. Lho kula nu menangi, kula ngomong jujur. Tak ana balik man. Kula niku nate ketua Ma'arif Tensara. Cara teng mriku niku wong alim, ketua Ma'arif. Kula kerja wong protes. Gus wong alim kok kerja. Wah mana? Pas niku bet mantung sugih barang alamat ilmu manfaat apa. Pas niku nggih ngoten, jure kula paling alim bet mantung sugih barang mulai kiai gedhe mek kiai kere. Mau ngomong tambah yakin Gus Bak ilmu manfaat apa sebab mantu napa? Tapi kula ini kan ahli Quran. Alamate ilmu ra manfaat. Mergo ilmu sing nglawan Quran. Alamate hukume Quran arijalu qawamuna 'alan nisa. Nah aku pasen nisa qawamuna 'ala rijal. Malik Quran dia ilmu manfaat. Malik Quran dia ilmu manfaat. Manfaat bisa. Kulo tetep kerja. Lah bapak kula ora modern. Bapak kula nu yang ngapal Quran. Ora tuh bener-bener. Jadi kula asal kerja itu. Kulo teng Jogja 8 tahun. Terakhir sial ketemu Romanto akhirnya mulai. Pulau nu tak nate menikmati Uzadi. Saya itu diketuk batang bantah kok Mas Bro. Saya paling betul Mas Bro, mergo padha Wali Abdul. Maksudnya Wali bingung.
Tapi sing jelas, wong alim pancen gampil ge. Uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo uzlah ge seneng, kumpul wong ge seneng. Mergo ge terus ana urusan. Lan kula ngomong mbek Roman. Kowe wis dus, dadi nek kumpul wong kudu manfaat tenan. Ora manfaat ge napa? Mergo kumpul wong mesti nate ngrugekno tiyang. Kulo mau disalahno misalnya ngrugekno Romanto. Lah aku salam kenal. Dhisik aku ora kenal ora tau ngrugekno kowe. Kowe ora tau ngrugekno. Aku tetep mau disalahno. Ora kok mokong boten, salah dhewe. Nek mau bubar saiki kan gak masalah to, Gus. Tapi sing jelas jenenge kenal mesti wonten madharate wonten manfaate. Cuma cara syariat Quran manfaate kudu optimal. Iki jenenge wasaru ila maghfiratin mir rabbikum fastabikul khairat. Orang tuh harus berlomba-lomba, manfaatnya harus optimal. Lah negatifnya itu sebagai takdir manusia. Jenenge wong ora ndek keku. Pancen urip pancen ngoten cara apa? Nak duwe apik kudu optimalno. Nak kekurangan takdire pengira. Anggap ae kekurangan sebagai pengekang kowe ra takabur ora ujo. Sampeyan nak apik nek mati, alhamdulillah kok apik. Nak pas elek. Anggap ae ben aku ora ujub. Berarti kan tersempurna. Tapi memang begitu. Nggih, dadi sampean kudu yakin begitu. Jadi ilmu itu begitu. Paham ya? Jadi kudu dirasakno tenan. Idza ataytumu huna ujurahun ya. Jadi alamat ilmu manfaat sing nglakoni perintah Quran hadis. Ya mitos iku nak sing sesuai Quran hadis dipercayani. Nek ora percaya nyatane do di mitos ngono uripe do ruwet. Manten keliru. Memang kita di pondok manapun ndak sarang, ndak Lirboyo, ndak Ploso, ndak Jogja, ndak mana saja asal pondok salaf sing ngoten. Di satu sisi kita ngaji. Dan dalam ngaji yang ngertos lho jenengan nak kiai mang wong lanang wajib nafkahi bojone. Tak maknane ya rijalu qawwamuna alam. Tapi di satu sisi ada, selalu ada mitos yang beredar. Saya kulo hafid ilmu barokah. Saiki kok mantu sugih enak dene. Ngoten. Ngopo kan ngoten. Wali ge ngoten. Wali ge ngoten. Di satu sisi ku dipuji, wong iku ora tau kerja. Saking tawakale, saking tasawufe dipuji. Tapi manusia lucu. Enggak ngukur prestasi nih. Oh, semono ora kerja lah duit teko dhewe. Lho prestasine kok urusane terus duit. Di satu sisi dipuji sufi, di satu sisi prestasine kok urusan duit. Lah nek muji sufi mesti ngeten. Ya iku lho sufi, ora kerja. Ya ora tau susah. Ora kerja lah tetep salat, ya tetep ibadah, tetep mulah. Ora ojo nyebut duit nek kowe konsekuensi wis ngelem sufi. Nggih mboten. Tapi di satu sisi kowe ngelem sufi kok prestasi ini urusan duwe. Lah itu kan. Lah itu bukti kalau kita ini masih awam. Jadi tak omongan tak arut tapi ora beban. Omongan tak arut ora apa? Ora beban. Santai wae nyongkone wis bener. Tapi kelebihane wong awam pancen ngoten salah PD. Salah napa? Salah PD. Ngoten niku. Ngoten bener. Muslimina kali ihsan kabeh. Maksudnya terhormat kabeh. Maksudnya terhormat iki nek seneng wong wedok terhormat mutazawijin tegese dikawin. Orang mustafihin orang terang-terangno ora selingkuhan orang terangno mukti ini nabi zina bina. Kale terang-terangan kelan zina. Samane terhormat itu dikawin ora kok zina. Iku fal yatazawwat fa innahu aghaddu lil basar wa asulu lil farji. Wala mutakhidhi ahdan lan ora digawe simpenan. Minhuna. Jadi sampai nak jadi pejabat, jadi kiai, jadi wong cilik, wong gede, tawangane khusuk, nak kawin resiko, tapi tetap ngono rasa kawin. Ini menurut Quran dibakas, ini jenis mutakhiri, akhir min hunna, tusiruna bizina bihin, ngawin moh tapi ninggal loh yam, moh. Akhirnya jalan tengah tusiruna bizina bina rahasia sih. Jadi Quran itu dibakas, wong sing model-model ngoten. Wa man disapane wong yakfur kafir sapa man bil iman iklan iman, ayar tadda, tegese murtad sapa man, fakot hadu amalu. Monggo teman-teman kalebur apa amal iman. Ayo solihu sing soleh qabla dzalika sedurunge iku. Wong nak kafir, amal soleh sedurunge kafir dilebur kita. Misalnya sampean mukmin terus kafir, amal zaman mukmin jadi dilebur. Ayo soleh qabla dzalika. Fala yutadubi, monggo ora dibilang apa ya amal walai satu dan ora den ganjar apa ali ngatas amal. Wa halite mantul akhirat dan akhirat minal khosidin sing kono kafir. Ida mata nalikane mati sapa man ali ngatasé ikilah kafir. Ya ayyuhalladzina amanu eling dong sing iman ida kumkum nalikane ngadeg sira kabeh areptum alqiyam nalikane ngarepno qiyam ila sholati maring salat wa antum halati sira kabeh mudhisina hadas kabeh fasilu ujiakum mongko baso wa sira kabeh wa ijiakum lan tangan ira kabeh ilal ma'ruf iki sertane sikut rata-rata ulama darani ilal ma'ruf iki sertane sikut jadi ngaten niki kan sikut nah ilah itu bahasa Arab kan tok sikut dan nak tok sikut itu resikone kuwatir sikut itu dianggap batas yang enggak ikut di nak tok sikut kan kuwatir dipahami sak menten nggih. Paham nggih?
Jadi basuh tangan tuh sikut berarti dugi mriki to nggih. Tapi ilah teng mriki maknane ma'a. Mulane kiye-kiye nak mani ilal marofiki sertane sikut. Dadi ora tok sikut tapi nglibatno sikut. Mulane teng mriki ilah ditafsiri ai ma'aha. Tegese sertane sikut. Ini jenenge nahwu. Ana ilah di ana ma'a. Nak wong sing aku nahwu anyaran terus nakok nahwu. Aku kula niku mun ketuan ilmu nahwu ya biasa nih repot kan. Lalu jen repot. Ora mboten niku repot terus satu. Sama bayanat dusun kalian terangno imam apa sunatu sunnah. Wamsahu birusikum lan basu sira kabeh lan kepale ra kabeh. Iki nak male albau tebak lil sokron esok. Aku menawa. Ayo aku tegese mbak net apa nempelno sira almasai masuk biha kelawan ruus. Min ghairi isalati ma'an tanpa ngalirkan air. Iku mazhab Syafi'i. Wa hale utawi. Wa ismu jinsin. Wa tiru ismu jinsin isim jenis. Ngaten iki mazhab Syafi'i. Ngaten kula terangno. Wamsahu birusikum basuh kepala. Jadi roksun artinya ndas itu kepala. Enggak merungokno tenan. Berhubung ndas itu artinya ndas kepala. Cara mazhab Hanafi wajib ngeten minimal ngeten. Ngeten lho, persis ngeten. Nabi Ibnu Abbas nyantono nggih ngeten. Ibnu Abbas nggih niki mriki terus ngeten. Ngeten. Ngantos ping 3. Yabda'u bi muqaddami ra'sih ila mafraqi ra'sih summa ila qafaru. Summa yarud duma. Nggih, tempat iki ngoten lho. Ya kan ya. Sok ngeten. Itu sing ulama ijma mesti sae. Sampeyan wudu model ngoten ulama ijma mesti sae. Kok Hanafi nggih muni ngono, Syafi'i muni ndak afdole. Cuma berhubung masalah ijtihad. Imam Syafi'i aneh meneh. Di mazhab endas yo endas. Kowe jual tas ruhin samene yo endas. Mbok dulet ngene jenenge dulet ndas ruhin. Dadi iku masalah. Cangkem elek kan ngoten. Lha iki cerita. Buat tabuk kena akal ya nabok ndak. Buat dulit ya sini dulit ndak. Padahal kena sidik gitu betul. Lah nak ngono berarti orang kudu kabeh. Pokoknya kena ndak. Akhirnya terus wong Syafi'i nawudu ditulis. Iku gara-garane pokoknya ndak iki sing jenis ndi wae jenenge ndak. Lah niku. Tapi sing jelas nak zaman Nabi sama nak hadis-hadis kana Rasulullah idza masahara sahu yabda'u bi muqaddami ra'si la mafraqi ra'si summa ila qafahu summa yarudduhuma jami'an. Ingatan persis ngeten. Kabeh guru kula nyontokno saking sanad sing musalsal sing ngeten nggih. Ngeten ngatos ping 3. Ya dadi nek Abu Hanifah Imam Malik darani kedamat. Wis Imam Abu Hanifah talupun sebagian minimal kudu nasihat dadi sak tangan. Amulane nek kiai-kiai sing ijek kiai atau santri sing ijek khusuk minimal tuwabok minimal sak ndas sak tangan to. Tapi nek kena engkel ditulis. Nek repot nek ngoten niku. Tetep keliru kena nganti dulitan barang. Meskipun sah ya, tapi resiko sah ngoten niku resiko. Nek saya sah cara mazhab Syafi'i. Tapi wong sami ngecek. Saya fi mongko cukup apa lu masih di sini perkara yang dua yang bener ya apa ismu rosi ali ngatas simak. Wa utawi mas duka ali ku masubak di sarotin jajal. Masuk sebagian rambut, ora sebagian rambut mau ditulis wa alaihi Syafi'i. Nah iki diterangno wa alaihi Syafi'i. Artinya karena mazhab lain mengatakan itu ndak sah. Paham ya? Masih Imam Syafi'i lah darani sunate orang ngono iku mau standar minimal. Jadi orang kok darani Imam Syafi'i sunate dulet orang ngono maksudnya ngono lah ya sah tapi ora idi. Dia kados tumak nina lah. Tumak nina itu biqadri subhanallah. Tapi standare kados ye Jawa ge subhanallah ping 3. Ngoten niku. Dadi iku standar minimal. Kayak omangan itu. Omangan nak 50-an asline kan pun waret to nggih. Tapi ora iso ngadeg rugenan. Nah, atau akhirnya rong piring. Iku ideal. Mumpung gerak. Gerak. Mau gratis ya. Warju alai Syafi'i warju lakum lan sikile kabeh binafsi atfan alai diakum mobil jari lan diwaca jar alal jiwar ing atase atap nanggani. Nahu meneh. Dadi wamsahu birusikum wa arjulakum. Nek diwaca nasab iku atap ning wae diakum. Nek diwaca wa arjulikum mergo lapate jejer biru sikum. Sikum kan jer. Berhubung jejer ketularan melok jer. Jadi ono nafu di Eropa karena jejer. Maksudnya nasab berhubung jejer malah apa? Hukum perkara jejer.
Ya kayak pera kiai jejer kiai terus dianggap napa? Jejer. Kayak ngoten niku kan wonten lho. Misale sampean kiai ngalim. Wong sing ngaji, wah medeni wong murid wong alim. Padahal tetep ae masa murid wong alim tetep ora ngalim. Tapi diwedeni tiyang mergo murid niku tok murid Bali Maksum. Lha ora Bali Maksum top hubungane, Mbak. Niku mergo alal jiwar nagani. Mulai dhisik nagani ya dibakar. Ilal kabeh, Ahmad sertane kabeh. Iki ilah di makna ma'huma. Jadi ora maring tok tapi ya kabehane melok. Ma'huma tegese sertane kabeh. Kama bayarat kalau jelasna ing mau paskan sunah. Wa mau kabeh alas mani bareng loro anasi ane kan tukul karone tukul rijlin. Dengan saben-saben sikil ing damak solisak nalikane napa ras-rase dlamaan. Pokoke mun niku wal kodam lan dlamaan sak napa. Niki lho nek wong yo coba napa niki lho. Niki lho para sing niki niku sak. Nak kemirian niki. Niki jenenge sak. Nak niki kodam. Lah wis wae ngoten niku. Wal faslu bainal aidi wal arjul amasulah birasil mamsuyuh itu. Wal faslu te ngekeki fasal, ngekeki pemisah. Bainal aidi antarane tangan wal arjul lan sikil. Al masulah kang den basa birasil lan sira al mamsul kang den rusak. Iku yufidu maidai apa ikhlas faslu wujud tartib wajib tartib. Itu harati hadil ado ing dalam nyuceni ikhlas pira-pira anggota. Ya, jadi wudu kudu tertib ya. Bar rai terus tangan, bar tangan apa? Sirah, bar sirah terus nembe sikil. Tapi tertib yo wali sapi. Nah, ini repot. Ane wonten tiyang bar kaji terus wudu sikil sik. Ora ono Mekah yo biasa wong wudu sikil. Manjen mau agar masalah istihad itu mesti silang. Mergo masalah istihad. Mulane mau terus wau menyangkut asu, menyangkut wudu. Tertib man gitu mriki wali. Ini pancen repot. Imam Syafi'i dhewe yo lucu. Sampe nak ngaji muin. Ini takokno Mustofa Taruhin. Nah, sampe ngaji muin ra ini, ana wong wudu sluruk, nggih, ben ana ya. Wong sluruk ning gone kali. Terus niat wudu sah ta ora? Cara mazhab Syafi'i. Sah kan? Senajan to ndekne niate mau sekian detik. Yang diandekan tertib ora kasil tertib. Lah ajaran sah berarti tertib to ora? Wong sluruk langsung dadi lho. Ora gak tertib bener-bener. Wong spontan roto. Lah Imam Syafi'i ngono iku darani sah. Tapi di saat yang sama darani wajib tertib. Emangnya aku mau ngoten. Tapi madzhab paradok. Itu kali ngoten. Wong ora aneh Gus. Berarti Imam Syafi'i paradok. Paradok Imam Syafi'i tok. Kaya kowe dadi kiai, umat Islam kudu sugih gede. Lah dene paradok wong urip biasa paradok e mboten. Ra iso sampean protes kiai. Iki lha jenenge mbak kok melarat. Padahal nak nyari atau wong Islam kudu. Jangan penting, sementing kudu jujur ya. Manyen apike ngoten. Soal kowe ra iso nglakoni ya wis kudu tetep ngomong kok. Jadi sing apik jujur ngoten meskipun kok parah. Jadi misalnya kalau Rukin tetap standar Nabi itu wongnya pemaaf, orang muring-muringan. Lah tak dok paro dada miroran bakola. Orang itu diprotes. Lah jenengan piyambak ya kok sering muring-muring. Orang urusan kowe nek pas ngaji tetep nerangno nek Nabi. Akhirnya aku iki jujur. Lah ya Nabi ra kaya aku. Tapi ora iso teteh kowe muring-muringan terus hadis iku mbok takwil, nggih mboten. Malah sampean ora sampean nggih ngoten, maca numpang bojo nak ngaji tetep wong lanang wajib napa kok iseng wedok. Omah iku wajibane wong lanang, ora kewajibane wong wedok. Sampeyan ra iso dipayu ya jenengan kok manggen omahe bojone. Ora iso, iku tedir nak syariat ora ngono. Hukum mau hukum. Nggih mboten. Ora iso hukum bolak-balik perkara kondisine sampeyan. Ora iso. Wonten ngoten, niku pentinge ki jujur wonten niku. Ora iso nglakoni kok pokoke diomongno jujur. Lho tenan niku. Wa yaqadulan den alat nasunna wujubun niati wajibin niat fi inna wajil ado tauhidi qaliyane. Wajil ado minal ibadah. Wa ing kuntum lamun ana sira kabeh junuban junub fatah mung suci fakta iki. Omong kabeh sira kabeh. Ing kuntum lamun ana sira kabeh mardo iku lara. Maradun si lara ya duru yang bahaya ing marad. Apa al-ma'uban? Sakit yang menjadi alergi dengan air. Ala safaran teng atase lunga musafirina. Aja teko sapa hadin salah siji ngum sing sira kabeh nalhu saking kon ngising. Dasar tegese hadas sapa wong. Kok ngising maksudnya hadas. Si ora ngising lah misale ngentut sing hadas. Alamat tumunisa utawa pe demek wong wedok. Ya atas alamat tumunisa anu nganti sakniki niki perlu dingertos. Atau kamu menyentuh perempuan. Jadi istilah aslinya Quran kamu menyentuh perempuan. Terus mazhab Syafi'i darani, pokoknya lanang wedok bersentuhan itu batal. Cek baik kamu sebagai subjek maupun sebagai objek. Jadinya mustahil.
Tapi mazhab lain ndak, yang dikatakan batal Quran itu subjeknya. Aula mastumul nisa, kamu pegang perempuan wudumu batal. Tapi Quran kan ndak mendiskusikan nisanya sendiri itu batal enggak. Posisi objek, posisi malmus cara bahasa nahwu ini, posisi isim maf'ul. Yang kena. Lah mulane cara sampean nak ngaji mahal iki, kapan-kapan mulane kula niku kepengin jamaah teng mriki iku nak saged nambel makhot nambel. Kersane PD. Teng mahali diterang sebagian mazhab Syafi'i darani sing batal niku namung sing demek. Karena Allah hanya menghukumi sing demek. Sing didemek ra batal. Niku riyen rame kula zaman mondok Kudus, zaman setoran Quran Kudus. Niku sakniki kathah iki alim nak fatwa, nak sampean haji utawa tawaf, kesetuh wong wedok dan ndak bisa dihindari. Iku intikal mazhab. Di mana malmus asal kowe ra niat nyentuh ora dihukumi batal. Karena kayak di tawaf itu susah menghindari bersentuhan. Padahal kowe ra subjek, tapi nak kowe jawil yo wong kowe sing nyentuh ya kena hukum batal. Paham ya? Mergo Quran nyebut aula mastumun. Ya, sampean ngaji teng mahal yen khilaf ulama ngoten wonten sing darani subjek atau objek sama-sama batal. Dan itu yang dianut orang Islam Indonesia, NU terutama. Tapi kiai NU sing alim nggih untuk kondisi tertentu nggih kados pas tawaf atau pas kesulitan air milah sing batal hanya lamis, hanya subjek. Sing malmus ndak batal. Jadi sampean ngoten. Tapi itu tadi untuk orang NU memang rata-rata fatwa sama-sama batal. Cuma untuk kondisi yang susah kayak pas tawaf mau cari wudu lagi kan susah dihukumi apa? Lamisnya saja, malmusnya tidak. Sabab komisu fi ayat ini. Sabab tetap komisu padanya ayat ulama sunisa fi ayat ini sen ayat ini. Falam tajitu mongko ra metu sira kabeh mak ning banyu ibadah to labi sak golek mak. Fataya mau mongko golek sira kabeh eksetu dikse. Eksitu dikse nejo sira kabeh seidan to iban ing turap sing suci. Turaban to iran dikse turap debu sing suci. Famsahu mongko baso sira kabeh wujuhikum lan wajah sira kabeh wa idiakum lan tangan-tangan ira kabeh. Famsahu wujuhikum aidikum lan tangan-tangan wa aidikum lan tangan-tangan ira kabeh ma'al mirfaqan sertane keturu. Minhu saking ikilah bidor bateni minhu saking latura bidor bateni lan rong pukulan. Rone lho ngeten iki. Wal bau tiba golek lesap rono irsa. Nahwu meneh. Tiba maksudnya disentuhkan ilsa ku penyentuh. Wa bayanan lan jelasno apa sunnatus sunnah anal murada sak terus dikarepno isti'abul adwan. Iku ngeratakno dua anggota bil masjid lan masuk. Maju itu orang ngersano sapa Allah. Lihat Allah supaya gawe sapa wa alaikum ngatas sira kabeh kharajin sang kesempekan. Ya Allah tidak menghendaki ada kerupekan, ada kesempekan. Doikin tegese kesempekan. Lane nak ngaji santai mawon. Allah yuridu wa fikumul yusra wala yuridu fikumul. Pokoke apa ora seneng sing sumpek-sumpek gak seneng. Pokoke sing gampang ono syukur. Wong sumpek kalau dilatih sampean mulai sumpek. Kulo nate protes sampe kiai sing sumpekan. Gus nak guyon ku uraan. Nak sumpek mari putus asa. Lah sebutin Gus. Sumpek kula sajenan latih kok kena ngomong ngerti ra di belajar ati duwe pun sumpek piambak. Akhire bener dengar. Jadi kula uraan sak pikir. Gus sumpek ra dilatih. Nggih mboten. Memene saiki mulai ning tenda rasa dilatih. Malah rasa dilatih. Zaman sedurunge iku wis ada engkat. Jokono gempa kula sumpek kok sedurunge gempa ora tau napa? Ngono jenenge engkat. Zaman ono gempa nggih pun sering sumpek. Aman ra iso murid. Tapi niku Gus tambah parah. Mergo kowe tukang eling sumpek. Zaman ono gempa eling sumpekem lah saiki amen eling sumpek ya tambah parah. Mergo kowe ra terlatih eling nek mate Allah. Fatkuru Allah. Nak sampean eling nek mate Allah terus boten cara berpikir. Zaman ono gempa ya ono rahmate Allah. Bar gempa ya ono rahmate Allah. Carane ngomong terus ngoten nggih. Zaman sedurunge gempa ya ono rahmate Allah, bar gempa ya ono rahmate. Dan itu yang digedaki Quran. Fatkuru ala Allah ila alakum tuflihun. Jadi orang itu disuruh lebih eling nikmat ketimbang eling musibah. Mergo eling musibah dadi ana suudzon. Mun sampean misale di bojo, contoh sing gampang. Bojone sampean ora. Tapi misalnya sampean eling kelebihane sing gelem kira-kira wong ku sing gelem aku. Ya, eling kelebihane aku ora tau di dhuwit, ora tau ditun. Nah, eling kurangane kan suudzon. Wis nganggep iku takdir terburuk dalam. Mangan ki ngoten. Kowe nek eling nikmat tetep syukur. Misalnya sampean mangan sego mbek tempe, sampean sadar gara-gara saya makan enggak kelaparan. Itu gampang syukur. Tapi nek sampean eling, wah ini enggak memenuhi standar 4 sehat 5 apa. Jadi orang itu dan yang dikehendaki Allah, orang mengingat sisi sing dadekno syukur. Niku fatkuru napa? Ala artine pira-pira nek. Ya mulane Imam Abdul Qadir tak ngendikan sampean sing ngapal manakib.
Ngendikan napa al-faqiru sabir afdalu minal ghani sakir. Tapi terus dia muni, sing paling dhuwur menar al-faqiru sakir afdalu min huma. Ono fakir gampang syukur malah afdal. Mergo syukur tetap selalu lebih baik. Iya, betul. Terakhir kan ditutup. Nah, fakir kok sabar, apa? Syukur ora sabar. Fakir sabar wis hebat. Hebat mana ya fakir ya syukur. Hebat lho, ora dudu iso guyu jos lho. Iya, betul. Lah ada duit guyu kan biasa gitu. Ora iso di duit tetep syukur aja. Sabar biasa. Biasa adone lho nggih. Ora di duit ora sabar gitu, betul. Tapi ora di duit tetep syukur hebat tuh. Sampai mungkin makan tak dudono tak kiri. Jadi sampai Qadir terakhir diputus wal fakiru sakir afdalu min huma. Maksudnya paling rano tandingnya wong fakir ya syukur. Oh jos paling jos gini ku. Matom paling dhuwur nih. Lha tenan pancen ngoten. Bat guru napa? Allah. Wal yutimmal wala yuridu wa. Doiken mimma yang perkara fardhu kang mertana sapa Allah alaikum ngatas sira kabeh nabi sing kudu alusi to atus wa ta'mulan ta. Wala yuridu tapi nek kersane sapa wali tahira sapa nyisakno sapa wa kumeng sira kabeh. Menak ada sing boro-boro hadas dunu bilan boro-boro dosa. Wal yutimmal sapa nyempurnakno sapa nikmat ing nikmat Allah alaikum ngatas sira kabeh. Nikmat disempurnakno bil Islam lan Islam. Ini mau nyebut Allah. Budaya ni syara'idin kelawan terangno pira-pira syariat agama la'allakum taskuru menawa-menawa te sira kabeh taskuru nasyukur sira kabeh. Lha niki amahu ing pira-pira nikmate Allah. Terus niki diterus buat waskuru nikmata wahi alaikum. Dadi wong kudu terlatih eling nikmat timbang eling musibah. Meskipun sebagai basariah ya wajar lah wong kadang-kadang eling musibah. Tapi standar syariat tuh orang lebih disuruh eling napa nikmat. Itu standar napa syariat. Memang secara basariah wong ya sering eling sisai, tapi standar syariat itu waskuru nikmata nikmat.